Mas Entul kumat wis ora impen-impenan Mas Yoyo. Ya. Di baca wis ora usah kesuwen. Nah, ini selak awan, selak awan sore monggo. Dilanjut Mas Babat. Niki sulai sawer geni, sawer geni. Nggih. Yo. Semoga dipun pawiti. Kuwi lho gak dingan. Ambek open plan yo.
Let's be our own.
ya Mas. All right.
kena aman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggih, naik-naik ke puncak gunung, pun gunung-gunung tinggi sekali, Mbah Hako. Napa niku? Gunung. Tarani opo? Tarani sampean arep pantun niku. Oke, sing rawuh nggih, Mbak. Nggih, terus suwun, Mas. Pundi to tiyange kok mboten ketok ngajeng. Ngarep kene. Lenggih. Dinten iki awak dhewe menghibur masyarakat dusun Sumbersari. Sumbersari. Kargerotno salaman dalam rangka walimatul hitan. Oh, ngaten. Nggih. Lare ninipun sedang mereka kaos putih paling bagus dhewe. Oh, ngaten. Nek kagem adik sinten asmanipun, Mas? Adik Alvin juga Saputra. Oh, neng dhuwur ngono ya Mas ya. Ha niki teng endap niki. Nang rapel gondrong. Aduh Joko. Ora sampean ki wis lawas alot Mas Joko. Nggih. Ing ngaturaken selamat menikmati bentuk yang baru. Iya. Bentuk yang baru buat Mas Alvin Yoga Saputra. Ya, semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Oke, lancar rezekinya untuk dewasa nanti tentunya. Oke. Moga-moga apa nggih manfaat ilmunipun. Soale Kang Putra kemawon sak rampungipun sedaya badhe mlebet pondok. Oh, ngaten. Langsung mlebet yang pondok mboten. Nggih. Pasti. Nggih, pun moga dilah. Arek nonton kene lho. Ana iki tabangan sampeyan, Mas. Oh, ini ngrapo. Oh,
Waro-waro. Oh,
sorry Mas Alvin juga Saputra. Iya. Semoga menjadi putra yang terbaik. Apa? Untuk bagus tarik kami. Jadi anak yang soleh berbagi pada orang tua bagi agama bisa dan bangsa. Amin. Mas Bamba, ayo. Apa? Tari Warok Suro Mandu.